duit, wis digendong. Beh kowe nae. Awake dhewe lek ero ngene dadi cah cilik terus ya, Gus. Iya iya. Tutorial gendong aku piye? Aku ae gendongan. Kowe gendong aku. Kowe yang mburi ya. Beh. Engko judule YouTube telah terjadi ganongan gendong dam truk. Ora. Ayo ya wes. Kowe lho. Aja koyo ngono to. Nyabot to. Ya ruwono. Wayu lho awake dhewe. Iya, repano lah. Repanda. Repanda. Weh piye? Lah, piye ngono? Lah iki arep tak balekne iki mesti jarmok pokoke. Balek tek lah ronodo sila balekne oleh ning kono. Nggonmu. Apa? Wah, kok iso. Kowe balik dhewe apa tak balekne? Manja. Apa kabarmu? Alhamdulillah. Enggak lho, Le. Nyapa rasane? Lho entuk awake yo sing kaya gong nang kene. Iki urung lho. Urung iki. Aku enggak. Enggak. Enggak, le kowe aku. Le.
Walah, alah. Kilo gedang. Nah, terus sithik dang waton rata. Nggih, mugi-mugi dados jampi saya. Sedaya mawon ngapunten ingkang kathah enten. Jawab patahipun iki namung geguyonan. Nggih. Manten lanang, manten wedok matur suwun. Nggih. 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 Mas Jarwo. Mas Putri. Sama lagi, Pak. Walah, Mbak Putri kok repot-repot to. Woi, mboten sah iki mboten napa-napa. Lah aku malih-malih pekewuh lho ya Yas ya. Halo Mbak Putri. Kula. Anu ya si kajeng ngompori. Mbak Putri rada maju to ya, minder-minder. Jam kula mboten sekeco lho ngeten niku saestu lho. Dek kapan iki kok? Pokoknya ya Mbak Putri, ya Allah, matur suwun. Ya Allah, jangan ngene iki lho ya saramu enak iki. Tenan. Ya toh Mbak Putri kejana ya Allah, janji enek cerita lho Yas. Bature disangoni 50.000 wong telu to, sitoke kok godhong. Ya Allah Yas, tahun ngarep Yas. Sugih. Apa nek gelem nyimbui? Wong lanang ki ora ngono kuwi. Yo Mas. Sak menika anu gapura rubuh. Ya jan wayahe dadak merak. Matur sembah nuwun mugi-mugi masyarakat mriki diparingi ayam tentrem sedaya.